Shalom sederek-sederek ingkang dipun tresnani Gusti, pripun kabare dinten menika? Diberkahi kalian Gusti. Monggo kita ndedonga riyin saderengipun kula babaraken renungan dinten menika. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasayan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kawula nyuwun mugi-mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi-mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Renungan dinten menika kula paringi judul Dalan Bali Menyang Pangapuraning Gusti. Kapendhet saking serat Yesaya gangsal dasa gangsal ayat 7. Wong duraka karben ninggal dalane, lan wong ala cikben ninggal pangartame, karben mratobat marang Sang Yehuwah. Mesti bakal kaparingan sih palirma sarta marang Gusti Allah kita, sebab panjenengane bakal ngluberake pangaksama. Yesaya gangsal dasa gangsal ayat 7. Sederek-sederek ingkang dipun tresnani Gusti, ayat menika minangka serat uleman utawi undangan ingkang kebak katresnan saking Gusti Allah kagem kita sedaya. Wonten 3 perkawis ingkang saged kita raosaken. Ingkang sepindhah, wani ninggalake dalan sing kleru. Gusti Allah pirsa bilih kita milih menika manungsa ingkang asring duwe wonten ing dosa utawi nggadahi rancangan ingkang boten leres kaliyan kersanipun tembung nilaraken marginipun tegesipun kita kedah nggadahi niat ingkang kiyat kagem martobat. Boten namung kaduwungan ing lambe nanging saestu malih arah gesang kita. Ingkang kaping kalih wangsul dumateng Gusti. Saksampunipun ninggalaken dalan sing ala, kita boten dipun paringaken mlampah piyambak. Gusti nunggu kita wangsul. Wangsul menika tegesipun kita balik dumateng sumbering gesang. Kados dene lare ingkang wangsul dumateng pangkonanipun bapak utawi ibunipun kanthi rasa aman lan pitados. Ingkang kaping 3, pangapunten ingkang luber. Punapa ingkang kita panggihi nalika kita wangsul? Gusti mboten nampi kita kanthi paukuman utawi duka, nanging kanthi kawelasan lan pangapunten ingkang luber. Tembung luber negesaken bilih boten wonten dosa ingkang langkung ageng tinimbang sih rahmatipun Gusti. Pangapuntenipun Gusti menika tanpa wates kagem saben tiyang ingkang saestu martobat. Panerepan kagem kita sedaya, mbok bilih dinten menika kita ngrasa boten pantes, ngrasa dosa kita kakehan utawi ngrasa tebih saking Gusti. Ayat menika paring pangajeng-ajeng. Gusti nunggu kita sampun nunda-nunda wektu kagem bali. Pangapuranipun Gusti tansah sumadyo kagem panjenengan lan kula. Monggo kita ndedonga pasrahaken urip kita kalian Gusti. Gusti Allah Rama ingkang Maha Welas lan Asih, matur nuwun uleman paduka lumantar firman menika.
Kawula ngakoni bilih asring milih margi ingkang klintu. Dinten menika kawula badhe wangsul dhumateng Paduka. Mugi Paduka kersa nampi kawula paring pangapunten ingkang luber sarta nuntun jangkah kawula supados tansah leres kaliyan kersa Paduka. Amin.